Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu utawi kang nomor telu iku nakwu uyinnu, umpamane lapat uyinnu maknane ngerinti sapa ingsun. Asluhu utawi asale lapat uyinnu iku uinnu, lapat uinnu. Wal aslu utawi asale lapat uinnu iku u'ninu, lapat u'ninu. Li'anahu krana sak temene lapat u'ninu iku mundhari'u a'nantuhu. Mundhari'e lapat a'nantuhu. A'nantu ngerinti sapa ingsun hu ing Zaid. Ai tegese ja'altu dadekake sapa ingsun hu ing Zaid. Ya innu kali ngerinti sapa Zaid. Fadakola mongko manjing hu ing lapat u'ninu opo anak lu minda karukat wal idgomu lan moco idgom. Suma kufifa mongko nuli ditakfif opo lapat u'ninu bi ibdali sani hamzataihi kelawan ganti kang nomor lorone kurup hamzah lorone lapat u'ninu min jingsi karukatiha saking jenise karukate hamzataihi. Fasara mongko dadi apa lapat u'ninu iku uyinnu, dadi lapat uyinnu maknane ngerinti sapa ingsun. Wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonep bikaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupani wa ma yudammu wawan asir. Isaro illa anahu maring sak temene kelakuan iku idakanat ing dalem nalikane ana apa alhamzatu huruf hamzah asaniyatu kang kaping pindho iku matmumatan kang diwaca duma. Kulibat mongko diganti apa hamzah saniyah diganti wawan ing kurup wawu. Sawaun iku padha uga ing fatakat utawi dadi kewaca fatkah apa al-ula kurup hamzah kang awal awing kasarot utawa dadi kewaca kasra apa al-ula awing dumat utawa dadi kewaca duma apa al-ula. Fal awalu mongko utawi kurup kang awal tegese fatkah. Nakwu awubin umpamane lapat awubin jam'a abin kali dadi jama'e lapat abun. Wa utawi lapat abun iku almar'ah tempat angon panggonan pengembala. Asluhu utawi asale lapat awubun iku abubun, lapat abubun. Li'anahu krana sak temene lapat abubun iku af'ulun kang anut wazane lafat af'ulun. Dadi abubun mengikuti wazan af'ulun. Fanukilat mongko dipindah apa karukatu ainihi karukat ain fi'ile lapat abubun ila fa'ihi maring fa' fi'ile lapat abubun. Suma udgima mongko nuli diidgomake apa karukatu ainihi. Fasara mongko dadi apa lapat abubun iku dadi aubun, dadi lapat aubun. Suma kufifat mongko nuli ditakfif apa saniyatul hamzataini kurup kang kaping pindhone hamzah loro bi ibdaliha kelawan ganteni saniyah min jingsi karo katiha saking jenise karo kati al hamzataini. Fasara mongko dadi apa lapat aubun iku awubun, dadi lapat awubun.
Wasani utawi kurup kang nomor loro tegese kasra iku nakwu iwumin umpamane lapat iwumun. Misala isbuin kale sepadane wazane lapat isbuun maknane driji. Jadi lapat iwumun mengikuti wazan isbuun iku min amma saking lapat amma. Wasalisu utawi kurup kang nomor telu tegese doma iku nakwu uwumin uwumin umpamane wazane lapat uwumun. Misala ublumin kale sepadane wazane lapat ublumun nama wit-witan ublum wit ublum iku min amma saking lapat amma. Wa asara lan awe isara sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane malam yakun lafdon atam fadakayaan mutlakon jah isara illa annal hamjata maring sak temene kurup hamzah asaniyata kang kaping pindho al madmumata kang diwaca dzuma iku inama tasiru angin semestine dadi apa al hamzata saniyata dadi iku wawan ing kurup wawu idalam takun ing dalem nalikane ora ana apa hamzata saniyah iku torofan dadi akhire kalimat. Fa ing kanat mongko lamun ana apa hamzata saniyah iku torofan dadi akhire kalimat suyirot mongko didadekake apa hamzata saniyah didadekake yaan ing kurup ya mutlakon kali mutlak sawaun iku padha uga ing domat utawi kewaca doma apa al ulah hamzah kang apa kurup hamzah kang kawitan awing kasarot utawa dadi kewaca kasra apa al ulah kurup hamzah kang kawitan awing fatakat utawa dadi kewaca fatka apa al ulah au sakanat utawa kewaca sukun apa al ulah fatakulu mongko ngucap sapa sira fi misali Ja'farin ing dalem sepadane lafat Ja'farun min qura'ah saking lapat qura'ah ing lapat qur'aun dadi lapat Ja'farun mengikuti wazan qur'aun Ja'farun qur'aun Ja'farin qur'ain summa tuklabu mongko nuli diganti apa alhamzatu kurup hamzah yaan ing kurup ya fatasiru mongko dadi apa lapat qur'aun iku qur'ayan dadi lapat qur'ayan fatakarokat mongko nyandang karokat apa alia ukurup ya wang fataka lan dadi kewaca fatkah apa makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge ya tak baleni ya summa tuklabu mongko nuli diganti apa alhamzatu kurup hamzah diganti yaan ing kurup ya fatasiru mongko dadi apa lapat qur'aun iku qur'ayan dadi lapat qur'ayan fatakarokat mongko nyandang karokat apa aliyau kurup ya wang fataka lan dadi kewaca fatka apa makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge ya fakulibat mongko diganti apa kurup ya diganti alifan ing kuruf alif fasoro mongko dadi apa lapat qur'ayan iku
Quran dadi lapat Quran. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi misali zibrijin ing dalem sepadane lapat zibrijin maknane emas. Min qoro'a saking lapat qoro'a ngucap sira ing lapat kir'iun lapat kir'iun. Summa tuklabu mongko nuli diganti apa alhamzatu huruf hamzah diganti ya'an ing huruf ya fatasiru mongko dadi apa lapat kir'iun iku kir'iyan dadi lapat kir'iyan. Fatasiru mongko dadi apa lapat kir'iun iku kir'iyan dadi lapat kir'iyan kal mangkusi kaya isim mangkus. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi misali bursunin ing dalem sepadane lapat bursunin maknane cengkerame macan. Min qoro'a saking lapat qoro'a ngucap sira ing lapat qur'un ing lapat qur'un dadi ikut lapat bursunun ikut lapat qur'un. Summa tuklabu mongko nuli diganti apa adomatu doma allati rupane doma alal hamzati kang ing atase huruf hamzah al ula kang kawitan kasrotan ing kewaca kasroh. Fatasiru mongko dadi apa lapat qur'un iku qur'iyan dadi lapat qur'iyan mislal mulia kali sepadane lapat mulia qur'iyan mulia. Wa asara lan awa isara sapa Kyai Musonef bikauli kelawan dawe Kyai Musonef rupane wa wa naqwuhu wajhaini fisani umma fisani ya kena umma ya kena asline ya wa ngono. Wa asara lan awe isara sapa Kyai Musonef bikauli kelawan dawe Kyai Musonef rupane wa wa naqwuhu wajhaini fisani umma. Isara illa anahu maring sak temene kelakuan iku idang domat. Isara illa anahu maring sak temene kelakuan iku idang domat. Ing dalem nalikane dadi kewaca doma apa alhamzatu huruf hamzah as-saniyatu kang nomor loro. Wang fataka lan dadi kewaca fatkah apa ma huruf qoblaha kang ing dalem sadurunge hamzatu saniyah. Wa kanat lan ana apa alhamzatu huruf hamzah al ula kang kawitan iku lil mutakallimi keduwene mutakalim jaja mengko wenang laka keduwene sira fisaniyati ing dalem hamzah kang nomor loro apa wajhaini wajah loro. Rupane al ibdalu gawe ganti maksude diwaca ibdal diwaca ibdal ya awumu wat takiku lan diwaca takik aummu la diwaca takib ya aummu la diwaca ibdal awummu. Wadalika utawi mengkono Wadalika utawi mengkono idang domatil hamzatu saniyah iku nakwu aummu umpamane lapat aummu maknane nejo sapa ingsun. Mundhari'a amma kali dadi mundharae lapat amma nejo sapa Zaid amma. Fa ing sita mongko lamun karep sapa sira abdalta mongko ganti sapa sira fakulta mongko ngucap sapa sira awumu ing lapat awumu. Wa in sita lan lamun karep sapa sira kakuk
ta maca takik sapa sira. Lek waca takik ya berarti waca aummu. Lek waca takik ya aummu ya. Fakulta mongko ngucap sapa sira. Aummu ing lapat aummu berarti waca takik. Aummu nejo sapa ingsun. Wakada lan iku kaya mengkono jaja laka fisaniati wajihaini. Ngene wae. Wakada lan iku kaya mengkono jawazu wajihaini. Ma utawi lapat kana kang ana apa emah iku nakwa aummu. Umpamane lapat aummu fi kauni ula hamzataihi ing dalem anane kang kawitan huruf hamzah lorone lapat aummu lil mutakallimi keduwene mutakallim. Maknane aummu nejo sapa ingsun. Wa kusirat lan diwaca kasra apa saniyatuhuma kang kaping pindhone hamzataihi ya juzu mongko wenang fisaniyati ing dalem huruf hamzah kang kaping pindho minhuma sangking hamzataihi apa al ibdalu apa gawe ganti watakiku lan nyatakake hamzah. Nakwu ayinu umpamane lapat ayinu ngerinti sapa ingsun. Maknane ayinu ngerinti sapa ingsun. Mundori anna kali dadi mundoree lapat anna ya innu. Fa in sita mongko lamun karep sapa sira abdalta gawe ganti sapa sira fakulta mongko ngucap sapa sira ayinu ing lapat ayinu maknane ngrinti sapa ingsun. Wa in sita lan lamun karep sapa sira kakukta maca takik sapa sira fakulta mongko ngucap sapa sira ainu ing lapat ainu maknane ngrinti sapa ingsun. Lati waca takik ya ainu. Waya anlib alifan kasrotala au ya atas giren biwa wendak daf'ala. Tabelen yo. Waya anik lif alifan kasrontala au ya antas girin biwawin daf'ala fi akirin au kutlat tat nisi au ziyadatai fa'lana da aidon ro'au fi masdaril mu'tali ainan wal fi'al min husoki kun goliban nakwul kiwal. Waklif lan gantiyo sapa sira alifan ing huruf alif ya an ing huruf ya. Tala nyandingi apa huruf alif kasron ing kasro. Au ya atas giren utawa ing ya tasgir. If'ala nglakokake temen sapa sira. Nda ing iki kolbu yain alifan. Nda ing iki kolbu yain alifan ngono ya kena ya.
nda ing iki kolbu yain alifan. Ya kena te arteno nda ing iki kolbu yain alifan ngono ae. Biwawin kelawan wawu. Fi akhirin ing dalem akhire kalimat. Au qabla ta'nisi utawa ing dalem sadurunge tak taknis au ziyadatai fa'lana. Utawa sadurunge ziyada lurune wazane lafat fa'lana. Nda utawi iki kolbu wawin yaan aidon kali maneh iku ra'au berpendapat sopo ulama ahli nahwu, ningali sopo ulama ahli nahwu, atau berpendapat sopo ulama ahli nahwu fi masdaril mu'tali ing dalem masdare fi'il kang dipanjingi huruf ilat apane ainan ain fi'ili wal fi'alu utawi wazane lafat fi'alu minhu sangking al mu'tal iku sokikun diwaca sokeh goliban ing dalem kaprai nakwul kiwali umpamane sepadane tatwa umpamane lapat al kiwali maknane kiwali itu ngalang-alangi. Ida waqa'at ing dalem nalikane tumiba apa al alifu huruf alif ba'da kasroten ing dalem sawise kasro wajaba mongko wajib apa kolbuha ganti huruf alif ganti yaan ing huruf ya kakaulika koyok pengucap sira fi jam'i misbakin ing dalem jamae lapat misbakun wa dinarin lan lapat dinarun. Maknane misbak itu lampu. Lah dinar ya uang dinar. Ngucap sira ing lapat masobika, ing lapat masobika. Wadana nira ing lapat dana nira. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono wajaba qalbuha yaan ida waqa'at ing dalem nalikane tumiba qablaha ing dalem sadurunge alif apa ya tasgiri apa ya tasgir ka qaulika kaya pengucap sira fi gozalin ing dalem lapat gozalin. Ngucap sira ing lapat guzailin atau guzailun maknane kidang cilik tik tasgir ya guzailun wa fi kodalin lan ing dalem lapat kodalin ngucap sira ing lapat kudailun ing lapat kudailun maknane belakang sirah ngurine sirah atau ujung sirah kepala ujung sirah tatawa belakang sirah nguri lho ya ujung sirah tatawa belakang sirah. Kodalin itu belakang sirah, gurine sirah. Wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupani biwawin daf ala fi akhirin ila akhiril bait. Isaro ila anal wawa maring sak temene huruf wawu iku tuklabu. Diganti apa huruf wawu aidon kali maneh diganti ya an ing huruf ya ida tatorofat ing dalem nalikane dadi akhire kalimat apa huruf wawu bada kasrotin ing dalem sawise kasro au bada ya tasgiri utawa ing dalem sawise ya tasgir au waqa'at utawa tumiba apa huruf wawu qabla ta'nisi ing dalem sadurunge tak tanis au qabla ziyadatai fa'lana utawa ing dalem ziyada lorone wazane lafat fa'lana
maksuron kali kang diwaca kasra apa makurup qoblaha kang ing dalem sadurunge kurup wawu. Diwaca ngene ya kena au qobla ziyadatai fa'lana ngono ya penake. Fal awalu mongko utawi kang awal. Tegese ba'da kasra. Fal awalu mongko utawi contone kang awal tegese ba'da kasra iku nakwu rodiyah umpamane lapat rodiyah wa qawiyah lan lapat qawiyah. Asluhuma utawi asale lapat rodiyah wa qawiyah iku rodiwa lapat rodiwa wa qawiwa lan lapat qawiwa. Asline lapate rodiyah ya rodiwa sitoke qawiwa. Li anahuma krana sak temene lapat rodiya lan lapat qawiyah iku min ritwani sangking masdari lapat aritwani wal kuwati lan masdari lapat kuwati. Fakulibat mongko diganti opo alwawu kurup wawu diganti yaan ing kurup ya. Wasani utawi kang nomor loro tegese ba'da ya'id tasgiri iku nakwu jurayyin umpamane lapat jurayyun. Tasgiro jarwin kali dadi tasgire lapat jarwin maknane jarwin anak singo atau anak anjing anak kiri. Wa asluhu utawi asale lapat jurayyun iku juraywun lapat juraywun maknane anak anjing cilik. Fajita ma'at mongko dadi kumpul opo alwawu kurup wawu wal ya ulan kurup ya wasabakot lan dingin opo ikdahuma salah sijine kurup wawu lan ya bisukuni kelawan sukun. Fakulibat mongko diganti opo alwawu kurup wawu diganti yaan ing kurup ya. Wa udgimat lan diidgomake opo alya kurup ya fil ya'i ing dalem kurup ya. Wasalisu utawi kang nomor telu tegese wako akobla tak taknis. Tegese wakoat kobla ta'id taknisi ngono ya kena. Wako akobla ta'id taknisi ya kena wakobla tatawa. Wasalisu utawi contone kang nomor telu tegese wakoat gobla ta'id taknisi iku nakwu sajiyatin umpamane lapat sajiyatun maknane sajiyatun wong wadon kang banget susai. Wahya utawi lapat sajiyatun iku ismu fa'ilin dadi isim fa'il lil muannasi keduwene muannas. Wakadalan iku koyok mengkono-mengkono lapat sajiyatun sujayyatun utawi lapat sujayyatun. Musok goron kali kang ditasgir opo lapat sujayyatun wa asluhu utawi asali lapat sujayyatun iku sujaiwatun lapat sujaiwatun. Minas sajwi saking lapat sajwi. Warobiu utawi kang nomor papat tegese qobla ziyadai fa'lana iku nakwu gozi yani umpamane lapat gozi yanu wong kang perang. Wawa utawi lapat gozi yanu iku mislu dori yanu umpamane sepadane lapat dori yanu minal goswi saking lapat al goswu maknane perang.
Wa asara lan awe isara sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef arupane nda aidon ro'au fi masdaril mu'ali ainan. Isara illa anal wawa maring sak temene kurup wawu iku tuklabu diganti apa kurup wawu ba'dal kasroti ing dalem sakwise kasro diganti yaan ing kurup ya fi masdari kuli fi'lin ing dalem masdare saben-saben fi'il utulat dipanjingi kuruf ilat apa ainuhu ain fi'ile fi'il naku soma umpamane lapat soma siaman dadi soma poso sapa wong siaman kelawan poso wakoma lan ngadeg sapa wong kiaman kelawan ngadeg temenan wal aslu utawi asale lapat siaman wa kiaman iku lapat siwamun wa kiwamun wa uillat lan diilali opo alwawu kuruf wawu fil masdari ing dalem masdar kamlan krana madhaake lahu maring masdar ala fi'lihi lahu keduwene masdar ala fi'lihi ing atase fi'ile masdar walau sokat lan lamun kewaca sokeh apa alwawu kuruf wawu maksude kewaca sokeh iku ora diiklali ora diiklal diwaca sokeh iku ora diiklal walau sokat lan lamun kewaca sokeh ora diiklal apa alwawu kuruf wawu fil fi'li ing dalem fi'ile lam tak talah ora keiklal apa kuruf wawu fil masdari ing dalem masdar te waca ngene ya kenek wae lam tutal ora diwaca iklal tatawa ora diiklal apa kuruf wawu penake ya te waca maklum ae ya tinimbang majhul tak baleni walau sokat lan lamun kewaca sokeh maksudnya kewaca soka iku ora diilal apa alwawu kuruf wawu fil fi'li ing dalem fi'ile lam tak talah mongko ora keilal apa kuruf wawu fil masdari ing dalem masdar iku lak waca maklum lak waca majhul lam tu talah ora diilali apa kuruf wawu penak waca maklum ayo lam tak talah mongko keilal mongko ora keilal apa kuruf wawu mongko ora diwaca ilal ngono ya kene apa kuruf wawu fil masdari ing dalem masdar naku lawadah umpamane lapat lawadah liwadan maknane lawadah ngungsi sapa wong atau berlindung sapa wong liwadan kelawan ngungsi temenan wajawaro lan nyandingi sapa wong wajawaro lan padha nanggani sapa wong wajawaro lan padha nyandingi sapa wong jiwaron kelawan nyandingi temenan wajawaro lan saling tetangga lan padha tangga menangga sapa wong jiwaron kelawan tetangganan temenan wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono lam tak talah wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono lam tak talah tasiku kewaca sokeh apa kuruf wawu ilam yakun ing dalem nalikane ora ana iku ba'daha ing dalem sakwise kuruf wawu apa alifun kuruf alif wa inik tulat lan senajan diiklali apa kuruf wawu fil fi'li ing dalem fi'il nakwu kalah umpamane lapat kalah ngaling-ngalingi sapa Zaid kiwalan kelawan ngaling-ngalingi temenan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.